Kowe kuwi apaku? Nek kowe arep mejang ngono, gageh sawangan sapa sing bojang. Aku ki Prabu Godabawana. Baja sembrono aku ratu Kundanggung Binetara. Ratu sing sugih kesugihanku sak prapating jagat aja wae nyiblorong. Aja wae menungso nyiblorong kowe utang karo Prabu Godabawana. Ngerti? Paham ora kowe? Ayo guru ngerabi sinden jen jiro lupat mau nempi itu. Lakon aku. Kresno. Ojo sebrono. Banjur saben kapercayan kuwi mesti duwe saringating panembah dhewe-dhewe mesti ora bakal padha. Aku nindakake kurban ratu mono ora tak anggap dedosa. Krana iki sarana tumarap kapercayanku. Kosek sarana kuwi apa ya kudu gawe patine menungsa. Godabawana. Aku mateni ratu ngono ora apa-apa mergo ora tunggal kapercayan karo aku. Yen ora tunggal kelawan kapercayanku ora dosa tumarap agamaku. Oh, yen ngono kowe kuwi wis ora genah tenan. Ora krasa nek saringating kapercayanmu mau wis menceng saka jejering uripmu nganti kowe ora lumrah kaya manungsa. Yen kaya ngono kuwi mung gondeli benermu dhewe Godabawana. Menungsa sing kaya kowe kuwi yen ora disirnake saka luwing bumi jagat mbebayani Godabawana. Kowe wis bosen urip. Kowe bosen nyawang enteng jagat ayune sinden-sinden sing pating plenuk-plenuk kuwi. Ya. Apa kowe ora kepengin ngrasake nikmatin kadonyan? Nek aku Pumpung boy singgih ora melu. Cara sing ora melu mau dadi ke mau sing ngarep kene. Dadi. Lah guru wong iki nyo santus-santus meneng iki. Entantane paling arep kebongkar mesti ayo nurangai neh. Tak laporke. Kowe arep ngalang-alangi dadi laku. Bosen urip kowe. Saiki ngene Godabawana. Ngertenono. Ngertenono kanthi cetha nata Ndorati Prabu Sri Bathara Kresna tekan kene kuwi dikongkon ngadili, dikongkon ngilingake wong kang lali. Aku ki ora lali, bangsat elek. Saiki ngene. Rungono Godabawana. Iki ana satriya telu yen kowe pancen digdaya, yen pancen kowe sekti mandraguna gunake kelawan para prajuritmu lan wadya-balam. Gageh pilihan satriya sing telu iki, pilih sing ndi? Sing gebak gedhe dhuwur Werkudara. Ya. Werkudara. Kowe minggata bali apa mung sik jangkep cetha gunemanmu. Isih ambekanmu utuh ana ning jiwa ragamu. Kowe ngerti sapa sing wadepi sawangen Werkudara? Aku Godabawana. Werkudara,
kowe kena nyepeleke sapa-sapa ning karo Gudha Bawana. Aja menghina kowe. Werkudara. Lho piye to iki? Aku meneng wae. Werkudara, kowe kur meneng wae mripatmu menteleng kaya mripat kucing Candramawa. Ora gelem Semaur tak gigit siung pengampit dadilatan. Sat. Ora gelem minggat piye? Papake aku. Yo, papake aku. Sigrabala kang tumingal perang campa samya ngadali. Ler tatet wileteng kaca. Werkudara
Werkudara wis pindah urung kowe Werkudara. Yo arep kok kapan aku. Kowe menungso mung arep gawe pemolon jagat raya. Ora tak sirnake. Waduh, sing gedhe pangapuramu Werkudara gedhe apa? Kontak kusuma dewa kamanungsan suksma kang tapa sajroga karepaning manungsa rasa sukma kang tapa sajroga karepaning manungsa dene utamaning nata berbudi bawa laksana lirik berbudi mangkono lila legawa ing griya Anggung dina maring dana angga gancar saben dina ana tepi pangan liko
manega sumring sampang jagat sajroning pasewakan datan ana datan anyapawa mung tansah anenggadawa saking sang mijelangenira sang narpati lampahira alon mijelangenira sang narpati lampahira alon kina rebah badaya yuwarnan nira solah ira mawingit ler widodari tumurun ler sorah ira wingit ler widodari tumurun sari sari om bergegek-ugek sadurita mel-mel ae sinuwun sinuwun Dwarawati sinuwun Kresna sinuwun Darmakusuma miwah ndara-ndara kula Darabala Tiwulan para Pandhawa sedayanipun iya piye Kakang iya Kakang piye iya Kakang Semar piye ah Dempol piye piye Kakang piye Kakang piye Kakang kula badhe medharaken lelampahan ingkang nembe mawon dumadi menika nanging ngangge cara ingkang beda tata basa sing beda ya sakarepmu Kakang Semar nanging perlune kepiye supados suraos ingkang tinulis menika saged dipun ngerteni dasarmu apa Kakang ya dasarmu apa Dempol
Dasar kula dalu niki kesane sedaya pamirsa ngertos napa to sing teng ajeng lelampan menika saged dipun ngerteni kanthi basa Indonesia. Oh ngono nggih. Ya mangsa bodho piye Kakang? Ngeten. Kita sedaya menika mangerteni bilih awake dhewe niki benten-benten kalangan. Mila supayane ben sami pirsa. Mila ngeten, kula miwiti nggih ngeten. Kita harus flashback sejenak untuk mengingat sesuatu sejarah terdahulu. Gugurnya Prabu Godabawana cerita tadi bisa dipetik suatu pelajaran bahwasanya suatu perbedaan pendapat, perbedaan agama, ras suku jangan sampai memecah belah kerukunan antara sesama, dan kita harus bangga menjadi bangsa Indonesia. Dan semua apa yang kita miliki pada saat hari ini menandakan bahwa kita adalah pernah menjadi sebuah bangsa yang besar dan bersatu hingga sampai sekarang ini. Kita itu berkasta-kasta dan berbeda-beda. Oleh karena itu Islam mulai memperkenalkan konsep besar sehingga kita punya bangsa dan negara ini. Konsep besarnya apa Kakang? Konsep besarnya kita diperkenalkan bagaimana hidup bersama dan saling menjaga. Kita diperkenalkan konsep besar yang namanya musyarakah yang akhirnya dikenal dengan bahasa masyarakat. Kalau sudah menjadi musyarakah, semua harus saling mengerti dan saling bertanggung jawab. Maka diajarkan menggunakan dengan kalimat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu kullukum ro'in wa kullukum mas'ulun an ro'iyati. Maka kata raja dan hamba dihilangkan, kemudian diganti dengan kata ro'iyah yang diserap ke dalam bahasa Indonesia menjadi rakyat. Dan satu-satunya bangsa Islam di dunia yang mampu mengadaptasi kalimat ro'iyah menjadi rakyat adalah para ulama Indonesia. Tepuk tangan kagem para ulama Indonesia. Kok sakit begitu Kakang? Ya iso. Bisa. Karena kita ini pilihannya berbeda-beda. Karena di negara Arab sana tidak ditemukan bangsa yang berbeda. Mereka hanya satu bangsa, negara Eropa juga satu bangsa, Arab satu bangsa dipikul dengan puluhan negara, Eropa satu bangsa dipikul puluhan negara. Namun hanya di Indonesia lah adalah satu-satunya tempat puluhan bangsa yang bisa dipikul oleh satu negara, yaitu Kesatuan Republik Indonesia dengan berdasarkan Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetap satu jua. Makanya harus disatukan. Tidak ada lagi kata raja dan hamba, yang ada adalah ro'iyah. Kalau sudah ro'iyah tidak boleh lagi menyebut kafir. Kenapa begitu? Karena kafir adalah orang yang menentang Allah dan memusuhi kaum muslimin. Kalau sudah hidup bersama namanya ditmi, kalau sudah saling bertanggung jawab namanya ro'iyah. Maka kita utawi ketika para ulama sudah menyebut kita dengan sebutan rakyat, jangan lagi kau turunkan derajat ro'iyah menjadi derajat kafir. Maka tidak ada lagi kata kafir di Indonesia karena sudah ro'iyah atau rakyat. Kenapa para ulama sepuh tidak ada yang menyebut kafir? Kemudian kalau ro'iyah sudah berkumpul, kalau diajarkan bagaimana hidup bersama, berbahagialah, berbicaralah dengan sesama baik-baik, jangan seperti Prabu Godabawana tadi. Maka konsep yang ditawarkan adalah wasawirum fil amri, jika ro'iyah yang hidup bersama dan ketika berbicara bersama disebut musyawarah. Kalimat wasawirum fil amri, kalau musyawarah jangan menang-menangan sendiri, berbahagialah, saling bertoleransi. Maka kemudian lahirlah konsep besar, konsepnya disebut tafassahu fil majlis, maka kemudian muncullah istilah majlis. Dan ketika para ro'iyah mengangkat para pemimpin harus seluas cakrawala yang pernah diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu wasi'a kursi husamawa, maka kedudukannya bernama kursi. Makanya ada
yang dinamakan kursi presiden, kursi DPR, MPR, dan kursi menteri. Dan setiap daerah itu yang membangun para wali, maka setiap kawasan disebut dengan wilayah. Sekarang saya akan tanya, di mana negara dengan konsep dasar keagamaan Islam yang mampu membangun sebuah struktur negara pada hari ini? Itu hanya ada di Indonesia yang kita cintai ini. Makanya jangan kau sebut negara ini negeri tawud, karena sudah ro'iyah, musyawarah, termasuk kursiun, termasuk majelis, dan termasuk wilayah. Ini bukan bahasa orang nongkronglan, tapi ini adalah bahasa resmi negara yang tertuang dalam Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Dengan ini alhamdulillah kita tahu bahwa kita ini pengikut Rasulullah, tapi bukan dari pangkat sahabat, bukan pangkat dari tabiin, tapi kita pengikut Rasulullah dari pangkat muridnya, yaitu para ulama-ulama Indonesia. Sekarang, para pemuda Sidomulyo, para pemuda Sidomulyo, mana suaranya? Siap? Mari kita tanamkan jiwa bersatu, jangan mudah kita terpecah belah, dan senantiasa dapat membangun Republik Indonesia menjadi negara yang rukun, sentosa, gemah ripah, loh, jinawi, karto, toto, turut, torarjo, menyeliputi dateng desa Sidomulyo niki, insya Allah menjadi desa ingkang aman, tentram, bagyo, mulya, pikantuk jodoh rezeki, jodoh ilmu, rezeki ingkang agung, ingkang halal, barokah, miwah, manfaat. Allahumma. Nah, ngoten niku. Kula panjenenganipun Bapak sinten? Sudarmanto napa Darmanto? Bapak Haji Darmanto. Minangka sewijining ingkang hangesuwi ing tlatah Sidomulyo mriki sageta anjayeng bawana murah sandang kelawan pangan panjang yuswa kasembatan kang panjenengan gayuh sumrambah dhateng para staf aparat, sumrambah dhateng para sedaya masyarakat sedayanipun. Allahumma amin. Amin amin ya robbal alamin. Mila lelakon niki niku mengajarkan Semar orang ngongkon sampean kudu tumindak apik, ora satu mindak apik. Ning Semar guru ngongkon aja tumindak elek. Nek sampean kabeh aku sampean wis bisa nglakoni ora tumindak elek, ing kono bakal ngerti apa to sing diarani tumindak apik. Nek wis ngerti sing diarani tumindak apik, ing kono ngerti piye rasane duwe rasa tresna mring sasama. Apa meneh tresane iki? Allah. Sing sepuh wis do turu apa. Lah niku. Terus mesti wong niku nek nampa pacoban niku ampun to sedhi. Enten wonten teng ilmu hikam. Ora salah, kok ndak budal kabeh wae. Niku sampean ngerti emprit kaji nika. Emprit kaji nika niku napa niku? Omahe niku ditumplekne. Padahal niku betina niku dikir dari Gusti Allah. Suwijine tekoke malaikat. Kuwi ngapa ora dikir? Malaikat ngerti ora? Kae omahku ditumplekne karo Gusti Allah. Dadi dhek nesu. Ngomong karo Gusti Allah, Gusti Allah, manompret nesu mergo omah jenengan tumplekaken. Malaikat kondo karo manompret kae. Perkara apa tak tumplekne omahe mergo sacedhak omahe kae ana ula gedhe. Nek samangsa-mangsa dheweke mlebu ning jero omahe kuwi bakal digaglak ula kuwi mau. Manuk, mara ning omahmu ngopo to kuwi omahmu ditumplekne? Mergo ning cedhake omahmu kuwi ana ula gedhe. Nek kowe mlebu ning jero omahmu kuwi, kowe bakal dibadhok ula. Lah ning kene paham to punan? Dadi sesuatu bencana itu nadyanto niku ora ganthuk karo atine awake dhewe. Niku sajane ikulah yang terbaik. Mula umpama iki karo iki kuwi ya ora terbaik, gak terbaik. Jadi sewijining apapun yang terjadi di dunia ini baik dan buruk itulah yang terbaik untuk kamu. Ngono Kakang. Nggih, ya matur bengi pannuwun Kakang yen pancen kaya mangkono.
Lajeng ning Nadyanto Prabu Godabawana menika sampun sira nanging niki dereng sirna Yayi Await kanthi lelampahan ingkang wonten Prabu Godabawana kan mujudaken salah sawijining panodi tumrap para Pandhawa kelawan pun Kakang miwah Nataka Prabu ing Mandura miwah para Pandhawa sedaya. Sawijining kanugrahan ingkang badhe tumedhak wonten ing jagat raya menika ingkang winastan mayu katentreman menika badhe mandhap wonten ing jagat raya menika. Kok Prabu, Yayi Prabu wonten dawuh. Kula atur pirsa. Kamulyan menika rata-rata metu saka dalaning kesusahan, tegese pripun? Kebahagiaan, kamulyan itu rata-rata melalui jalan yang tidak enak. Mila panggodhane utawa lakon Prabu Godabawana ingkang nembe sirna kala minangka wiwit saking lampahan pacoban utawi panodi tumuruning nugra ingkang badhe tumedhak wonten ing jagat raya menika. Sinten ngertos kanugrahan ingkang badhe tumedhak menika manjing wonten angga paduka ya Prabu. Nggih Yayi. Nadyanto Nata Mandura nggih mekaten. Kula Nadyanto nampi coban Prabu Godabawana kala nggih kula tampi ning semunipun Yayi Prabu menika titi Sang Hyang Bathara Wisnu tartamtu mengendikane utawa atur Yayi Prabu Kresna menika pinesti wonten pitedah ingkang rungsit miwah ingkang sinandi. Pramila monggo Yayi sesarengan nyaket wonten ngarsaning dat kang murwing dat saha ngaturaken rasa syukur dening sirnaning angkara murka Prabu Godabawana kala inggih kok Prabu. Nadyanto wedal samangke Jawata badhe mandhapaken suwijining kanugrahan ingkang winastan wahyu katentreman nanging dereng tumurun ning pacoban sampun linampahan pramila kangge ngucap raos syukur kanthi sirnaning Prabu Godabawana monggo Koko Prabu kula aturi manjing wonten pepengkeran negari Ngamarta Kembul Bujana sesarengan inggih monggo kula dherek nggih Yayi monggo kula dherekaken Werkudara Janaka kembar wah Darma Kusuma piye kakangku kula wonten dawuh kula Koko Prabu wonten dawuh kula Koko Prabu wonten dawuh mangsa buduk katentreman negara Ngamarta dina iki pun Kakang bakal manjing pepungkuran Kembul Bujana kelawan Koko Prabu. Ya taesta nggih Koko Prabu kula estaken dawuh paduka Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu setiga ngestaken dawuh. Nggih ngestaken dawuh. Lah ing nata wau purna sabda-sabdane Sanata Prabu Darma Kusuma. Kunturing ngedaton sesaraken nata Mandurawati ing pamrih badhe Kembul Bujana ing pepengkeran ing kedaton negari Ngamarta. Kunturing sang nata tiga tinon saking Mandra tansah mangerang jagat jroning penggalih.
kusumane Satria kusumane Satria Awas.